Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tepang nami kula Evita saking SMP Sekawan Ngrayun. Badhe ngaturaken geguritan wajib kanthi irah-irahan dudu rembulan. Dudu rembulan dening Sumono Sandi Asmoro. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika permati dolanan pasopati. Dudu lintang sing ajur nalika Palgunadi matek aji lebur saketi. Lintang lan rembulan tetep benteong gandulan langit. Mung manungsa sing rumangsa bisa ngrapal mantra adeg-adeg. Iblat papat 5 pancer. Ngobrol derajat pamer pangkat rumangsa dadi lelanange jagat. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika parmati dolanan pasopati. Mung konang kinukup kabar jomplang. Saklajengipun geguritan pilihan kanthi irah-irahan gurit saumpama. Gurit saumpama dening Sumono Sandi Asmoro. Saumpama anak-anakmu biyen nate kok tepungake karo panas, kira-kira saiki ora kidung. Srawung karo srengenge, jagongan karo geni, dolanan karo wowo. Saumpama anak-anakmu biyen nate kok tempukake karo adem, kira-kira bae saiki ora bingung kepriye carane kenalan karo udan, paseduluran karo samudra, memitra kelawan banjir bandang. Saumpama anakmu biyen nate kok tempukake karo perih, kira-kira bae saiki wis padha ngerti carane salaman karo glati, kenalan karo keris, rembukan karo pedang. Nanging emane bocah-bocah sing durung wareg ngrasakake uyah. Kuwi mongkok pameri tembung mukti. Ngusung swarga donya jroning angen-angen kang garing. Yen saiki anak-anakmu mung bisa ngrenteni impen-impen wengi ora keconggah polah ngogak jagat kasunyatan. Sing butuhake ati gumregah, tangan gumrembyah. Sapa sing salah?